Monggo Cak Yuda, nek pancen ana sing kurang pas, ana sing kurang bener supaya luwih becik, luwih apik garapane kanca-kanca, monggo dipun saruwe Cak Yuda. Wah, sasat ngantos kula menika badhe ngomong menika namung kandhek wonten ing sak mandhapipun jangga. Mboten saged muni menapa-menapa namung gumun setahun jembleng serendeng awit mirsani kridane para kanca Dwija Laras ingkang luar biasa saestu. Hebat, Pak, hebat. Kula niki sempat minder ing atase mung kula kalih Mas Kumet menika ibarat seniman tradisi ateges mboten pernah wonten ing bangku pamulangan, tidak pernah belajar dunia seni, tapi kumpul dengan para sarjana-sarjana seni yang hebat luar biasa. Kaya dene kejugrukan Gunung Sari, keloberan Segara Madu, saking hebatipun para kanca punika mung akar kowe iki kan seniman otodidak to Mas ya to? Ya, awake dhewe gur ngunut. Oke, lah nek Mas Anom Dwija Kangko paling tidak beliau studi belajarnya tentang dunia seni diisi Surakarta sampai S2. Kanca-kanca kabeh iki S2, waranggono iki S2. Lah awake dhewe mung seniman otodidak iso sepanggung dengan Mas Anom Dwija Kangko dan Dwija Laras, itu sebuah kehormatan untuk saya dan Mas Komet, Mas Kangko. Wah, mula kanca-kanca tepuk tangan Mbak Cakdo karo Cak Komet. Lah hebat tenan. Lho, udane sampean pas sing kula tepuki kok malah mboten ngeten nuwun sewu. Bukan jaminan Cak Do. Bukan jaminan ketika kita itu studi wonten isi wonten SMKI iso laku di masyarakat, bukan jaminan. Tergantung kreativitas kita masing-masing. Ketrimane wong urip niku dhewe-dhewe, ngeten. Wah, nek kula ya wis ora maido nek Dwija Laras niku bab kreativitas. Wah, sudah tidak diragukan lagi. Ya, secara akademis menguasai, secara hukum panggung bagaimana melayani masyarakat supaya masyarakat ben seneng, secara manajemen konsumen ben bisa menerima, pun paham. Penjenengan luar biasa ya kan Mas Komet. Lah iringan lho mulai saka Jawa sisih timur, Banyuwangi, Jawa Pol sisih kulon tanah Pasundan, malah Kepara saka Pulau Dewata, Bali dikuasai kabeh lho Pak. Ini sudah tidak Jawa tapi ini sudah Nusantara berarti Pak. Alah gumun tenan aku karo kanca-kanca. Gumun tenan. Kowe gumun Mas? Gae. Lah. Iki dilongkas nak tampil ning daerah Tuku. Biasa. Kok daerah Tuku kok biasa maksudmu? Bali lho. Bali ya daerah Tuku to, Kok iso Bali daerah Tuku? Mau kemana beli? Kira-kira beli ya Tuku to, Pak? Beli. Duh, maksudnya beli ki emas. Beli ki emas. Ya ora norno ya iso tuku emas, ya iso tuku teh, tuku apa ya karek sing tuku lah. Beli enggak karepku sebutan beli. Di Bali itu kalau di Jawa emas, kalau di Bali itu beli. Ngono, beli komet. Ora beli. Ora, beli. Oh. BRI. Beli. Hebat kanca-kanca iki ya to Mas. Terus semangate warga masyarakat tasih wungon kados ngaten Cak. Mungkin iki gara-gara mawon tasik semangat tasik katasi nenggani. Kala wau kula wonten wingking niku pun wawan pangandikan catur netra kalian panjenengane Pak Joko Marsila, malah pun kepranan penggalihe rencana tahun ngajeng badhe nanggap reok. Niku wae dhewe to. Awan bengi legi panjenengan. Wah. Kula didongakne masyarakat mriki sugih kabeh. Amin. Domain penting sugih timbang pinter sugih ya men. Sugih yang penting tunggu sugih. Gila niki wau Pak Joko ngersake lelagon malih. Apa Cak? Anu bokong semok apa ta Mas? Ora. Panjenengane menika salah satunggaling budayawan, tokoh seniman malah kepara wonten ing Kabupaten Boyolali, wakil ketua Dewan Kesenian menika panjenengane Pak Joko Marsila. Pas. Milalipun piyayine budaya ajur ajar ibarate nek kaku iso dadi pikulan, nek lemes iso dadi tali. Sing adoh padha mangklung, sing cedhak padha mentiyung. Hormat kabeh kalih panjenengane. Nah, dados ngoten Pak. Dadi nek kaku saged dadi pikulan, nek lemes jamoni. Niku kok lemes jamoni. Lemes iso dadi tali iki ateges murakapi kagem sesama. Ngono lho. Gubet ya. Bisa dadi pangayomane para kanca-kanca seniman seniwati yang ada di Boyolali. Talentane seniman-seniman Boyolali, seniwati Boyolali iki juga luar biasa Cak Do. Nggih. Dalange yo apik-apik, becik-becik. Nggih. Penyanyine yo hebat-hebat. Nggih. Mula penjane Pak Joko Marsila siap untuk sebagai bapaknya para seniman seniwati yang ada di Boyolali. Klebu Mas, sapa jenenge? Agus Plompong, Mas Anto. Seniman ketoprak. Nggih. Niku Mas P
Pentor. Mas Pentor ya? Wonten. Wonten. Kathah mriki wonten. Lah menika mbuh nanti malu nggih. Pokoke enten lah pokoke nggih. Ah, nggih. Nggih. Kala wau Pak Joko Marsilo ngersakaken tayub Oh, tayo. ingkang dipun kersakaken Mbak Mbak Eni kalian Sapa? anu keng Anak ibu. Oh, anak karo mbok. Nggih. Mbak Eni kalih ibunipun. Lho, piye to? Mbak ini kalih putranipun. Niki puterane. Tuwek endi to? Tuwek endi? Tuwek iki. Diaturi jumeneng nggih Mas Nggih, Kakak nggih, nggih kersane monggo, ngaturaken monggo. lelagon mangke. Sik gadis lho iki. Ya, ayo Mbak Eni karo Mbak Mayang. Brebet kok rupane padha Nggih. Anak kandung ya, Bu ya? Senes. Luar kandung. Nggih kandung lah. Kandung. nggih. Iki karo bapak sing ndi to? Karo bapak sing. Karo mondol. Bahaya kok mirip. Mangga. Kok dek iki jare mondol, jare Om Jolang ki pakku sing ndi lek yo yo. Ya perpaduan. Perpaduan. Lah iki anu sing mbok senengi sing ndi? Ibu Terus karek. seneng karo sapa? Kowe iki lho Elek elek kabeh lho kuwi sing digaduhi. kon milih Pak kok ya angel. Nggih, niki wau anu Mbak Eni, Pak Joko Nggih. Marsilo ngersakaken panjenengan kalian genduk mayang Genduk menika mayang. katuran tetembangan. Sih. Menapa mangga nderek? Kasmoro. Oh, gubuk asmara. Wah, tak kok. Dalam Wis 10-8. request to Bang Ipuli to. Lagi metu suarane. 10-8 metoke ning Gubuk Asmara ngono karepe iki. 10 ya ora apa-apa. Nanti ya ora Iki apa-apa ya. manut to kula. 10 ora apa-apa karo kanca dhewe. Kaya paham, Mas. Lah Kok ya malah nyang-nyangan 10-8 piye to? 10-8 iki tembang. oh tembang to tak kira 10 leh 8. Mbahmu. Oh bar Nah, 10. iki kejadian langka lho Cak Dok. Nggih. Yang atase anak karo mboke iso sepanggung mongko nek Mbak Eni lek sapukawate cakrane ngratembang. Nggih. Walah ya. Nek Mayang kuwi sapukawate duwe Jolaras Indonesia. Nggih. Iki kan mujudake perpaduan sing nyatune Perpaduan. sapa? Sing menyatukan sapa? Ya Pak Joko. Joko Joko. Marsilo. Pancen Komet duwe rombongan dhewe, Yudho Nggih. duwe rombongan dhewe. Nggih. Sing menyatukan sapa? Pak Joko. Joko Marsilo. Nggih. Mas Kangko duwe rombongan dhewe, Mbak Dwi Kurniawati duwe rombongan dhewe. Sing menyatukan sapa? Gusti Allah. Ya naib. Nggih. Ayo Mbak Mayang dibawani apa ora? Dibawani sike. Sikik no. Ing antarane anake karo mboke iki suarane banter endi? Apa iki ngono? Dites iki. Dites. Aja nganti kalah kowe karo mbokmu. Kowe iki sapu kawate kene, mbokmu iki sapu gerange. Ayo pernah menang kene no Mas. Hmm? Kene jelas wis ngabas. Lah kene ngendok piro wis? Kok ngendok to? Yo dites Mana? ta. Ayo Ya. coba. Wis Nduk. Nyingkar Mana moci. Alah. Nyingkar nyingkur. Dat gandang tur yo gandem napase landung. Kalau diceluk kancamu lho. Ora ke apresiasi ngono lho. Apresiasi Mas. kok dhewe. Apresiasi apa ngece? Kok ngejak kancane. Ayo ketimboke, ayo Mbak. Iya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Alah. Gawe-gawe. Sak komen. Dalam Cara dibiji anake biji pira, mboke bijine pira? Kalau Mayang menurut pendapat saya kalau aku sih yes. Ini yes. Hah? Aku sih yes. Oh nek iki gak iso yes Mas. Lah piye? Lah piye? Puyok. Enggak maksudnya yes itu bagus Oh ngono lho. bagus to. Nek umpama 1 sampai 100 75. Nah, hebat berarti. Aku pira, Mas? 76. Kok sih? Kaya rokok. Suwitik meneng. Menang sampean. Kaya rokok to met 76. Oh, kayak udut dong. Sampean sing biasa ngono lho, kemak iki jadi ketunggunan anu barang kok iso model. Piye lho lah aku asline ngene iki kok kok piye ya Allah. Aku ya lah. Ya Allah. Apa meneh aku bengi iki ketemu mantanku. Sapa? Iki Enek-enek kok Mbak ya. Ya Allah. mantan konco maksudnya. Mantan sampean? Dek iki tau sak rombongan ngono lho. Mbok Iki barang iki barang. Klumpukne Iya. wong elek. Ya sing enong barang kae. Masuk. Metune sik dhewe kok. Koncoku kabeh. Heeh. Endi kowe nduk Mayang, endi sampean? Lingsam yen kemu
Nek kula nuwun sewu Mas Kangko. Piye tak? Nek kula nyawang Mas Kumet niki lho nuwun sewu. Walaupun Mas Kumet ngados ngeten nggih. Kula niku ngatani kok awet enom ngono lho mriki Mat niki. Modelmu awet enom lho. Awet nom Mas aku Awet nom. iki usia wis 40 ke atas iki Iya. mulai dirawat awake dhewe. Mangan apa-apa dipilih, dirawat diopeni sapa meneh sing ngopeni awake dhewe ya to. Mulane kita awet. Awet jaga kesehatan ngoten lho Pak Kakak. Mobilmu barang ke yo saiki aja awet itu lho kita awet lho. Padahal kan mobil kawak lho kayak. Kayak dirawat Mas. Oh dirawat terus Mas yo kawak nek dirawat ya openi sing apik wong aku yo metu jarang tak tumpaki. Numpaki sing sijine. Wow. Tapi awet tenan lho Mas. Bojomu ya awet enom. Awet perawatan kok. Kayak yo arang tak tumpaki aku nak butuh numpaki yo tak. Tapi awet tenan. Saiki konangan. Awet tenan lho. Iki wajahe kaya wajah 20 tahun. Tahun. Awake 35 tahun awake. iya. Sikile lho sawangan. Ya apa? Piro-piro. Pokoke 95 lah kan. Ngarep omong tuwek. Kali-kali bintang tamu seragamnya SMP no apik. Bani sampean. Mbak, luru. Lelampahan kangka Wayu Jam terbang wis beda. jam terbang. Ya ta. Iki karek bae terakhir, iki bareng nggih Mas nggih. Bareng. Karek bae terakhir bareng. Bareng. Bareng Kang sing apik sing kompak wong sak omah kok. Bae terakhir iku bareng. Aja nek sing celiring lho, kudu bareng. Suara satu, suara dua. Iya, lah kowe. Aku suara kirek. kok mesti lho kok. Ya. Ya ditungin no ben bareng. Ya itu ngono, Mat. Sak sepiro-sepiro adane. Terus Terus. Sik, dihitungi dulu. Saya alon-alon to. Ambil suara sik. Terus. Iya kok gak laras. Iki lho. Terus. Iya ya, terus. Kowe rasa melok. Terus. Terus. 1 2 3. ayo Ayo. ji ngono telu. Tresno tulus nadyan ningku bekas Kompak. Bekas moro nyarengi. Dahare pun medal. Yo, yo. Monggo buka saking bunang melih, tayo. 10 walu apa? 10 walu mandape bekas merah. Gimana Pak? Derek. Oke, Nggih. 10 walu. Ya 10 walu sih tiba niku bekas moro gen ketok asli bluronan. Nah, ya. Ya, iki slepek sik ta iki? Nggih. Ah, Oh, ya. iki adekmu kon mau dodo adekmu. Sisane. Ayo, Di. Sisane. Otot sini. Lele. Ini. Alah. Ini anak jalan kok. Nah, jangan kok iso. Ayo. Malah anu to kuwi ngefane malah karo aku kok anak. Fan lagi, fan berat Pak Kangkol. Iya. Lho bocah ning ndi? Tak dusi sik iki. Yo, iki wis barang Yo, pindho. Nah, modele kaya bocah rong adus. Wis pindho. Wis rai modele ngono. Cilik yo ngene iki ijo ngece nek segede. Wis kaya Dia bagus sih. Luwandang ngene. Saumah. Ya nih, totale. Ini Ya calon dalang hebat bluro iki ya. Isuk bakane saingane jolondot. Lah iki gede pra yo jolondot wis tuwek to, Pak. Jolondot ki tuwek laris ini wis tuwek kok. Mangkahan rumbar lindu bumi kancing bunga untuk hati kundur katung momo bengkang joniti lalu membak kanune kumambang Isi Purwodadi. Tukang windu batara asang lapur bumi oh. Umbangi le. Kang sawar wae jongmo ilu moyeng ayo ing asopi Aku kan ning
Iki lho, saka mangsa wong ora krasa. Nggih. Cak Yuda. Nggih, Mas. Iki mau lek 10/8 kuwi nek larase slendro 6. Nggih. Mongko gubuk asmara kuwi lek slendro 9. Songo. Ning kanca-kanca kecerdasane luar Wah, biasa. Iki wah. mau ora nganggo slendro 9, ning ya tetep nganggo slendro 6. Hebat, hebat, hebat. Kreativitasnya kanca-kanca niku memang tanpa batas. Nggih, mongko lek dilebone ning nyongo mesti rasane ra penak. Rasane kirang, Pak. Nggih. Jadi wong niku kan nggih perlu nges, perlu semu to, Pak. Nggih, nggih. Wah, kanca-kanca hebat tenan kok. Niki lho sing angel digoleki grup-grup liyane niku nggih ngaten niki. Pancen nggih tolok ukur kok kanca-kanca niki. Tolok ukur wis pokoke ya Mas Kumet ya. Nggih. Apa aku mau cerita? Tolok ukur Tolok kanca-kanca. ukur, betul. Wah, wah. Mulane ya ora mokal. Nggih. Sekali garapan Bijo Laras ki metu ana ing YouTube. Grup-grup liya mengikuti. Mengekor. Mengekor. Nggih to, Mas? Nggih. Sekali garapan metu, segone yo melu metu. Dadi panitia ki pancen tanggung jawab temenan. Tanggung jawab. Wah, wah. Aja nganti awake dhewe sak kanca kuwi adoh sampean saka Ngawi, saka Bojonegoro. Ki ning kene nganti keluwen, jangan sampai. Lah, Jangan sampai sepisan malih matur nuwun Pak Joko Marsilo, kanca-kanca panitia. Wah, kaya diuja Mas modele no. Lah daharan niki dereng telas medal niki. Niki dereng telas medal niki. Lah kaya diuja ya Mas Kumet ya. Lah ngomong to sing rada akeh ngono lho. enggak. Aku Pancen Pak Joko piye ngono ya? ora lah, aku nek ngene iki ngene iki. Malah anu BSKP kecilian udah mondol di. Mboten nggih, padahal pasti mengko kono. Untunge iki Kok glangkone kok pas to biasane kelodel lho. biasanya bunyi ngene ya. Iki ora kok. Ning panjenengan sekalian ki nuwun sewu dagelan yang profesional. Alah. Ora kok ngelem aku Cak Do. Ketika dagelan kuwi ora tau gathuk, digathukne iso dadi kuwi nek ora profesional ora iso. Wong ke, Nggih to? mungkin no. Tur gandeng nggih pancen durung enek pasangan tadi. Ning profesional tetep ngono. Ayo garap campur sari ini ya. Presiden kan wis si genji awakmu to nembang. Ah. Ya. Karo sapa Milio? Wis Beliau. piye Mas aku? Ana sing durung ki ana. Wanda derek. Ova, Wanda. Ova ya urung. Wanda, Wanda sik ya. Anda Ya, monggo. nggih. Nah, ki sing jek gadis mung karek loro. Sinten Siji sinten? Ova, loro Wanda. Wah anak kula sing dene jenengan kale merem ngono. Los kula. Wis jelas ora keliru. Mesti apike. Ya mbuh. Lho, ya wis mesti apik saking ayu-ayune ngono. Ayo Wan, ayo Wan. Wan, sik, Wanda, sik. Wanda. Ayo, disupati musik Mas. Ayo. Ini Mas. sepati, monggo. Alah Keri. Para hadirin sekalian, mari kita saksikan bersama. Wah, kayak bioskop. Nah.
profesional ora mung lawake tok. Nggih. Atase musik karo pengrawit kok rumah saku iso profesional. Nggih. Monggo ketemu lagi bengi iki. Ing Hebat, atase hebat, kene hebat. buka spot kok sing balung do bingung. Dadi Mas, sampean ki kok iso. Loh, kuwi cara anu bener kuwi. Dadi melu suguh-gupuh. Lho ora kok iso Mbak Wanda. Nggih, Dereng Pak Iko. ngantuk, nggih? Alhamdulillah dereng. Aja mau jodone lho, Mas. GR masih karo jodoh intro melu. Angen-angenmu ngerti aku. Ora kok iso. Iki kok pacokne aku. Lah, Mbak Wanda ki presiden saka Ngawi. Ngawi to? Iya. Nggih. Ngawi nopo ndi? Sami ngawine lho. Padha ngawine, Mas. Padha ngawine. Sampeyan ndi, Mas? Rasa dekor. Sampean badhe nembang menapa? Duet Duet napa nih? Katresnan Sejati. Cocok. Kare Kowe iki lho sing duet karo kowe kok. Iki lho, padha krungu. Cocok. Ah isomu kuwi aja. Saking tresnane kanca-kanca Dwija Laras kalian warga masyarakat butuh utamane para kadang-kadang panitia Nggih. di bawah kepemimpinan beliau Pak Joko Marsilo saking tresnane diaturi tembang Katresnan Sejati. Cocok iki. iki uga dipantau karo penggemar berat. Sakdo. Nggih. Mriko Mas Joko Kedung Malang Papar Kediri monitor. Mas Ngadino Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Lah menika, halo Pak Kangkong, aku pun. Halo. Kula penggemar saking Medion, Pak. Nyuwunaken Jula-juli Cak Yudo ingkang ngaturaken saking Mas Yogi Bagong. Alah. Melu-melu wae, Mas. Melu-melu. Nek kancane golek duit kok melu-melu. Uga menika ugi tasih kathah yang monitor. Nggih. Nggih. Nah, Mas Ngadino Jakarta, Mbak Nuwun. Kanca-kanca BMC, terima kasih. Kanca-kanca Semar masih Semar. menunggu. Nggih. Nggih. Pedak. Pecinta seni Boyolali. Ayo, coba. Katresnan Sejati coba. Oke. Gamelan plus musik, yo musiknya Siap. Indonesia. Para hadirin Alah. Kompak. Mas Budi, ketua panitia. nggih. Nggih, jane nderek Apa? atur Panglipur. lelakon. Nggih. Ngono badhe nyumbang kelagon, Cak. Nggih. Mas Budi niki. Nggih. Nggih, leres lagi Mas Budi nggih. Nggih, Pak. Minggah wonten panggung, monggo Nggih, katakan monggo. teman. Wong tasih wonten wekdal dasare nggih intermezzo. Mboten Mas. Mriki mawon. Oh, Oh, nggih. ngoten. Mriki mawon, Mas. Lah niki ngersake napa niki? Lagune apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Wah, Oh, nggih, nggih, nggih. Monggo. Nggih. Kangge tombo kesel para panitia nggih Cak Do, Cak Met. Nggih. Mungkin panitia wit sore lek wah jan. Lah. Sikatan nyamber Malang. Lah. Gue pengen kesuksesan pada malam hari ini. Lah. Alhamdulillah Oke, oke. diparingi ginanjar terang ora udan. Wah, jan sinomane tak akone tak. Seragam Kaya nih, wong Mas. delok rebutan kaya menjangan mati. Walah jan. Hebat tenan. Ya apa? Piye peladene kene cepet-cepet. Nggih, hebat pokoknya pun, sae pun. Saya nama saya. Sinten kan kepareng gimana? Anu no saka jeneng Okvalica. Pak. Bagianmu. Nggih, Nduk Okvalika iki enek sing titip salam kanggo Nggih, Nduk Okva. saking Jakarta niku Sukri. Itu. Mboten. Sugri iki penggemare Angel Mania kae. Nek Okva ki entuk salam kanggo Pak Eko Mugiono wonten ing Cikarang. Pak Eko Mugiono ini ra. Niki Ora. ora kira puas. Lah. Heeh, domongi. Lah kenal ta Cak Dok, wong tau ditanggap. Nggih ta Pak Eko Mugiono kok Ngendi kowe omahe? anu to nek mboten salah pundi to Mas niku riyen. Asline Bojonegoro. Bojonegoro tapi Ning lenggahe wonten ing Cikarang. Cikarang. Bos SDB. SDB. Tau ditanggap lali. Enggak, nggih. Nalika zaman pandemi ki sapa sing ngopeni? Pak Eko Mugiono. Domongi. Kandhane kaya ya Met ya. Kowe ngerti ta, Men? Gaya. Kowe rong kundang kok zaman kae. Lah niki lho. Lah kok. Heeh, anu Nduk, Pak, salam kanggo Pak Eko. Pak Eko. Zaman itu- Kameramen ya. Kameranya mana Itu, kameranya? Itu. Yang mana, yang Itu. Pokoknya Kalau nggak kuat nanti dadah ya. yang ngurup. Halo Pak Eko, terima kasih Pak Eko. Semoga sehat selalu, bahagia selalu. Sarangeo. Kowe kok langsung WA aku, Mas, nomor rekening Okva ngono iki. Sarangnya. Pak Joko Marsilo nggih sampean sarang ieu Ayo, enggak piyayine niki. Pak Joko. Sarangeo. Ngawur aja to Mas. Pak Joko jak guyon. Lah iya. Iya. Ayang-ayang ya Dek ya. Nggih. Siap.
Pak Joko mbiayine ora neko-neko. Mboten mboten. Tajem. Wibawa. Dadi pamong kowe 30 tahun lho ning kene. Alah alah. Ngantek nolak-nolak pokoke. Domonge kok. Oke. Ora penggerake Pak Joko kaya kelakon. Gak jalan. Heeh. Yo, apa ki mau ayang-ayang? Ayang-ayang. Rale piye to, Pak? Rale piye, Pak? Yo, anu kuncine D. Ayo. Balonku ada 5. Orang ribu. Bukan, bukan, bukan. Aku suwi lho banyu lagu ora metu. Piye rale, Pak, piye, Pak? Dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula tresno datang kendat saking coba tarewangi tapateni Oh, Pak. Pon. Oh, lagune piye kae? Nggo banci-banci kae piye? Duh, dewa-dewa gede tawa kadahane marakumu tak nuruti tak ototi ora krungu maratuaku ya. Jane ya wedi, jane ya cek umpan. jane ya wedi jane. Gak pate sungkan. Suwe-suwe saya gedhe nang. Kok manut ae to kowe iki? Lah aku umpani. Ayo diompani yo kudu dipangan yo, kan yo. Yo titipangan. Ah, lek Mbak Opa ki lek nuwun sewu ya ora kok jeneng aku pamer enggak. Nggih. Pripun? Iki nari yo apik, Nari. tembang yo apik, Apik. pasuryane yo apik. Nggih. Dekik nggon janggut. Bojomu kae dekik nggon ngendi? Niki anu wape diki Pak dadi. Ora kan dekik ya salah Bolong sitok to to, berarti. Mas. Dekik salah sitok. Lah iya. Nggon Dadi lak janggut. umum bojoku ora umum. Dadi wape dhewe iki kabeh. Diompani kabeh. dipangan. Biasane nek nyauri dekik nggon bokong ngono kok. Omah didelok. Dan